Assalamualaikum cah, piye kabare? Nah, iki ana sing takon wingi, "Kang, ibumu piye? Wis mulih apa durung ke rumah sakit?" Nah, aku pengen cerita lur terkait masalah kondisine ibuku. Kondisine ibuku ya alhamdulillah wingi wis bar operasi. Dadi operasine wingi gak iso full. Dadi memang sampai saat iki urung iso tak beberno ning nggone video iki. Dadi nek misal kanca-kanca kepengin ngerti kondisine ibuku utawa penyakit ibuku apa, iku nek nggone komentar-komentar foto iku wis ana kabeh. Lah nek nggone kene aku pengen cerita sing sakliyane iku dhisik. Lah nek nggone kene iki ana video di mana aku digodho karo bojoku. Bojoku mbuh lagi ngidem pengen godho aku. Video iki ya bukan kepiye-kepiye ya lur, ya utawa kepiye-kepiye ya cah. Asine nek nggone kene iki gabut soalnya ya wong loro tok sing jaga. Kondisine adikku ya ana sing kerja, ana sing do sekolah. Lah nek nggone kene iki ceritane ya wonge lagi kepen usil banget karo aku. Nek nggone kene wis tak mbarno ae. Lah aku wis pasrah ae soalnya nek ora dituruti nesu. Dekne kepen ngupil-upil nek dodoku, kepen nguplek-uplek nek nggone wetengku ya piye neh ya lur, wetengku ya gemoy kaya ngene iki. Lah nek nggone video kene iki delalah adikku teko mulai sekolah ya mbuh iki dekne ngepang apa kepiye apa dekne iki numpak bis apa numpak apa aku ora ngerti tak soalnya tak takok ya gak ngerti nesu-nesu bar porane langsung dekne njaluk kon nukokno sego. Dekne iki request cah njaluk ditukokno roket chicken. Nek iso sing segone loro ya wis tak turuti. Piye lah iki ya adikku tersayang sing paling cilik dhewe metikil dhewe lenjir kaya ula. Lah nek nggone kene aku kepengin balik nek nggone ceritaku sing masalah kondisi ibuku. Ibuku wingi wis sebagian memang penyakitnya dijipuk lur. Bukan artian kabeh ora, soalnya masih dalam tahap observasi. Lah nek misal kanca-kanca nek duwe pengalaman kaya ngono tolong di komen nek nggone komentar ya lur ya. Nah aku nek kene cukup donga muga-muga kowe-kowe kabeh, dulur-dulurmu kabeh, keluargamu kabeh padha diwehi sehat kabeh. Ya aja lali ya di-follow ya lur ya video iki ngapurane nek cara video iki kurang jelas dan lain sebagainya. Matur nuwun.